Warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak pangartos sekolah ingkang kawula mulyakaken, dumateng Bapak lan Ibu guru ingkang tansah kula bekteni, lan dumateng kanca rencang ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan, mugi kita sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi panjenenganipun sampun paring berkah saha karunia saengga kita sedaya saged makempal sesarengan kanthi kahanan sehat walafiat. Kaping kalihipun, mugi shalawat serta salam tetep konjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun menuntun kita tumuju kasehanan. Perlu kita sadari, bilih lingkungan punika panggenan kita kangge nggantungaken gesang. Mila saking punika kita sedaya kedah njagi lingkungan kanthi sesupados bumi tetep ngasilaken mupangat kanggo kita. Sanes ngedalaken rencana utawi kapintunan kanggo kita. Sore-sore iku saged kita lampahi supados lingkungan boten paring bencana kanggo kita inggih punika njagi keresikan lan kandhahan lingkungan saha damai lingkungan supados aman lan boten ngrusak lingkungan. Tujuanipun kita sampun ngantos buang sampah dhateng lepen lan got-got utawi saluran toya sanesipun. Boten meruntesi maneka taneman ingkang taksih trubus. Boten ngentoki wit sembarangan lan sapiturutipun. Njagi karesekan lingkungan sasanesipun kangge kaendahan ugi piguna kangge kasarasan. Karesikan punika sumber kasarasan. Kanthi njagi karesikan lingkungan ateges kita nyegah tukulipun maneka penyakit. Kegayutan kaliyan punika tumindak jagi kebersihan lingkungan semangga dipunwiwiti saking resihi sekolahan kita piyambak. Menawi sekolahan kita resik, mila badhe damel tuladha sekolah sanesipun lajeng pangaribawa posisi saking lingkungan ingkang resik inggih punika kegiatan belajar mengajar dados nyaman. Kula kinten cekap semanten punapa ingkang saged kuwala aturaken wabili wonten kelentinipun anggen kula sumela atur. Sasta kula nyuwun agunging pangaksama nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.